Lahumul Fatihah. Tsumma ila dulur tangga kanca lan masyarakat sekitar kita, mugi-mugi barokah Fatihah sedayanipun senantiasa ansal rahmat maghfirah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, angsal hidayah lan syafaatipun. Lahumul Fatihah. Niat, maksud, tujuan, hajat kula panjenengan sedaya ingkang sae barokah istiqomah kita ngaji, mugi-mugi Allah memudahkan segala urusan kita, melancarkan segala urusan kita yang pada akhirnya membawa berkah maslahah bagi kehidupan kita fid dini wad dunya wal akhirah. Lanal Fatihah. Saderengipun kita kaji sareng-sareng, monggo kita maos 4 Asmaul Husna, yaiku ya Hadiyu, ya Alimu, ya Khabiru, ya Mubin, ping 9. Ketika kita membaca ya Hadiyu, teng manah kita kalih donga. Ya Hadiyu, wahai zat yang maha membimbing, wahai zat yang maha menunjukkan, wahai zat yang maha memberi hidayah, berilah kami hidayah. Kemudian ya Alimu, wahai zat yang maha tahu, wahai zat yang maha berilmu, berilah kami ilmu. Ya Khabiru, wahai zat yang maha mengetahui keadaan batin hamba, tunjukkanlah keadaan batin hamba kami, batin kami. Jadi ya Khabiru niku kita memohon kepada Allah ditunjukkan keadaan batin siapa sebenarnya kita. Ya Mubin, wahai zat yang maha menjelaskan segala perkara, jelaskanlah, terangkanlah kepada kami seterang-terangnya. Niku kita baca 4 Asmaul Husna, mudah-mudahan barokah Asmaul Husna meluber sampai kepada kita. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hadiyu, ya Alimu, ya Khabiru, ya Mubin. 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 Ya Alimu, ya Khabiru, ya Mubin. Ya Hadiyu, ya Alimu, ya Khabiru, ya Mubin. Ya Hadiyu, ya Alimu, ya Khabiru, ya Mubin. Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Iki ngapunten, kitabe mboten kitab biasae. Wau leresan kula maca kitab Al-Ihsan. Al-Ihsan itu makom kedudukan setelah iman. Nah, ini hadis Al-Ihsan anta butallaha ka'annaka tarah. Nah, kirangan kok kepingin mengkaji kitab niki, nah keleresan mangke wis diwaca saanune mawon kedhik. Kita hadiah Fatihah dumateng pengarang kitab niki, mudah-mudahan barokah ilmu yang telah dituangkan dalam bentuk kitab niki, kula njenengan sedaya diparingi kefahaman, kemudian diparingi anugerah saged mengamalkan di kehidupan sehari-hari. Al-Fatihah nuqaddimu anuntiha. Al-Fatihah. Para bapak, para ibu sekalian ingkang minulya, kula panjenengan sedaya iki entah sudah berapa tahun, paling tidak sehari semalam niku minimal 17 kali membaca surat Al-Fatihah. Nah, inti dari surat Al-Fatihah, atine surat Al-Fatihah niku wonten di ayat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sekilas nggih kirangan napa wis mulai cilik diwaca terus kemudian menjadi kebiasaan sehingga rasa kita ketika membaca ayat tersebut niki mboten melok. Padahal sekali lagi kula njenengan sedaya semerap Al-Qur'an 114 surat niki terangkum di surat pertama giniku surat Al-Fatihah. Surat Al-Fatihah niki satu-satunya surat, satu-satunya wahyu yang khusus hanya diberikan kepada Nabi kita Muhammad. Nek surat-surat yang lainnya niku, nabi-nabi yang lain sama saja, hanya Al-Fatihah. Makanya seringkali Al-Fatihah niku disebut Ummul Quran, induk dari Al-Quran. Nggih ummud doa, induk dari seluruh doa. Sampeyan gawe redaksi doa sing dos pundi mawon, kalah karo Al-Fatihah. Nah, niku luar biasane surat Al-Fatihah. Makanya satu-satunya surat yang wajib dibaca ketika sholat ya hanya Al-Fatihah. Okay. Inti dari surat Al-Fatihah, atine surat Al-Fatihah niku wonten dek ayat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sing artine nggih kula njenengan pun semerap, iyyaka hanya kepadamu ya Allah, na'budu kami menyembah. Niki
sebuah pernyataan, sebuah ikrar dari kita yang kita tidak boleh main-main. Maka teng kitab niki, teng kitab Al-Ihsan niki, tiyang sing estu saged iyyaka na'budu, ucapane cocok karo perbuatane, karo prilakune hanya orang-orang yang telah ikhlas. Ahlul mukhlis niku ahlul ikhlas. Ahlul ikhlas lil ma'bud wal mutaba wa hum ahlu iyyaka na'budu hakikatan. Wong sing ahli ikhlas, ikhlas di dalam menyembah kepada Allah adalah orang-orang yang telah menyatakan iyyaka na'budu secara nyata. Wis buktekno ndek kehidupan sehari-hari niki iyyaka na'budu. Ngene wong ikhlas niku ya wong sing ahli iyyaka na'budu. Napa kok kula jenengan iki kudu ikhlas di dalam beramal. Ngeten. Amal ibadah kita, syarat diterimanya amal ibadah kita hanya dua. Yang pertama, ikhlas murni karena Allah. Yang kedua, benar sesuai dengan yang telah dicontohkan oleh Nabi. Kita beribadah tapi tidak ikhlas, ya tidak diterima. Kita beribadah kemudian ikhlas tapi tidak sesuai dengan contoh apa yang telah dicontohkan oleh Nabi, ya tidak diterima. Nah, sementara ikhlas niku Masya Allah angele kang adubillah. Nek secara definisi pun napa mawon sing sampean semerapi sing jeneng didefinisino, gak kena didefinisino ikhlas niku angel. Apa meneh eruh. Nggih nek secara bahasa memurnikan. Iki ikhlas niku murni gak ono campurane. Barang murni niku mboten enten campurane blas. Niku ikhlas. Nah, bisa diketahui dari kebalikannya. Mau disampaikan bahwa amal ibadah kita syarat diterimanya oleh Allah yang pertama harus ikhlas. Mudun tiang niku secara keseluruhan sinten mawon niki rusak. Apa ae sing dilakukan rusak.
Sing gak rusak hanyalah orang-orang yang berilmu. Wong sing duweni ilmu, orang alim. Wong alim rusak. Orang yang berilmu tetap rusak. Kecuali mengamalkan ilmunya. Wong sing mengamalkan ilmunya nggih rusak. Wis berilmu, ilmune ya diamalno, niki sing rusak. Kecuali mereka-mereka yang ikhlas di dalam mengamalkan ilmunya. Dan orang yang sudah ikhlas niki dudu wis beres, dereng. Dia berada di dalam kekhawatiran yang luar biasa. Dia berada dalam bahaya. Napa? Ikhlas niku nggone di hati. Yang dominasi hati kita molak-malik, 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 molak-malik. Titik-titik ae. Sak hebat-hebate tiang, nggih. Sak hebat-hebate tiang. Nek mboten atau belum punya guru, iki ndek kesehariane wis luar biasa. Tutuk ikhlas niku wis luar biasa. Niki tiang sewae niki isok mencapai kedudukan ikhlas, isok tutuk makom ikhlas niku wis luar biasa. Dukure gak iso. Nah, sagete tiyang niku mungkin tutuk ikhlas niki mau tidak mau harus punya guru. Di mana dia harus belajar keikhlasan tersebut. Ikhlas niku murni wilayah hati. Sakniki kita evaluasi diri kita. Digawe tengeran. Apakah amal ibadah yang kita lakukan selama ini sudah ikhlas murni karena Allah atau belum? Wonten tiga. Yang pertama iki nek ana wong akas, nek gak ana wong males. Niki nek ana wong semangat, nek gak ana wong gak semangat. Tidak sama antara ketika sendiri dengan ketika bersama orang lain. Niki siji loro niki pun. Jika kita ketika di hadapan orang terus kita menunjukkan semangat kita, wis mbolah diapi-api dan seterusnya, jenengan semerapi ambak lah seperti apa. Tapi sebaliknya, ketika tidak ada orang gak ngono, gak podo. Nah niki berarti dereng. Niki secara keseluruhan. Kok hari-harinya kula sampean niki ngoten, berarti seluruh aktivitas amal ibadah yang kita lakukan dereng ikhlas. Yang ketiga, gampang yang ketiga. Seneng dilem dipuji apa enggak?
Jika nafsu kita sik senengan dilem timbangane waliane, timbangane gak dilem, dilokno dereng ikhlas. Nah, di sini kita harus jujur. Dominasi. Misalnya dominasi kita niku ancene. Nafsu kula sampean niki cek kali kenal. Nafsu kula sampean iki dominasine nek ngelakoni apik, nek berbuat apik gak enak, gak ono wong ro. Gatel rasane. Mbok aku ben-bengi sembahyang dalu kok gak ono wong ero sih. Gak enak. Bengi-bengi wis oke mbon niat temen apik tulus. Meneh ketemu kanca. Lah, terus keprusut cerita. Gini ki nafsu itu. Gini ki tidak ikhlas ya. Tadi malam bener niat dan lain sebagainya, sholat tahajud sapi turute, kemudian pagi harinya jebles. Alhamdulillah, lo gak sadar cerita. Mabengi cek enake isok sholat, isok tangi. Nggih wis niki pun. Gini ku ganjarane. Maka di banyak keterangan hadis mangke niku tiang-tiang sing tidak ikhlas beramal, waduh, niku nek bahasa kita itu sangat menyakitkan nanti di sana. Misale enten malaikat si A sing gawa, wah niki loh tiang niki suwai ibadahe ngajine sembarang kali niki sregep. Teng mriko mek dicap, "Giya." Uncang nang neraka wong iku. Lho. Wis kalimate mboten kalimat halus, Mbun. Nek melakukan amal ibadahnya itu karena manusia, nggih wis oleh buruane wis dilem niku. Ya cara diomong, "Lah apa? Kon salat gak krana aku, kon salat krana si A, njaluk ganjaran si A lho." Ngaten Gusti Allah. Gak enak ngaten-ngaten niku. Ya niki panci kita harus terus belajar dan belajar. Sementara niki poin yang menguntungkan. Sinten mawon selama hidupnya punya satu amal yang itu benar-benar ikhlas karena Allah, bisa menyelamatkan yang bersangkutan. Situ ae nek terus ikhlas, teman-teman ikhlas nyelamatno. Niki kan menunjukkan betapa sulitnya. Sementara di kita berlaku wis aku ikhlas. Niku wis kowe tok tambah gak ikhlas sih. Ngeten. Nah, urutan yang harus kita lakukan adalah yang pertama, kula jenengan harus terus-menerus mendalami ilmu Allah. Ilmu di mana? Nah, dibagi 3, ilmu yang wajib kula panjenengan sedaya sumerapi. Ini enggak boleh ditawar. Wajib bagi setiap individu yang telah mukallaf, yang telah akil baligh. Yang pertama, ilmun yusahhihul ibadah. Ini wajib diketahui, wajib dipelajari. Ilmu di mana dengan ilmu itu ibadah kita menjadi sah. Nggih. Bidang ilmu di sini adalah bidang fikih.
Di wis sing global-global mawon. Kangge kula jenengan sing global-global mawon. Urusan sing detele wis cek urusane kiai-kiai. Cukup bab toharoh, bab bersuci niki mboten kena ditawar. Kita harus tahu ya apa bersuci itu. Bagaimana agar tubuh kita, pakaian kita, tempat sholat kita dan seterusnya niki suci. Ya apa carane bersuci. Yang kedua, ilmu tentang sholat dan rangkaiannya. Syarat rukun fardune sholat sak piturute. Termasuk gandengane sholat wudu. Nggih nek wayahe Ramadan nggih kudu ero ilmune Ramadan, ilmune poso. Wae zakat kudu roh ilmune zakat, wae haji kudu roh ilmune haji. Pun cukup pun. Global ngeten mawon difahami dengan baik, gak kudu apal niku. Pokoke roh nek ngene iki mbatalno wudu, nek ngene iki gak suci, nek ngene iki salate gak sah. Nah, niki cukup. Wis mboten usah belajar terlalu dalam. Yang kedua, ilmun yusahhihul aqidah. Ilmu yang dimana dengan ilmu tersebut akidah tauhid kita menjadi sah, menjadi benar. Niki kudu dipelajari dhisik. Minimal dasar-dasar akidah tauhid. Seumpama mati kula sampean terus meninggal dunia sementara belum memahami ilmu niki dosa. Yes. Sing gede-gede nggih sifat wajib bagi Allah, sifat mustahil bagi Allah, sifat jaiz bagi Allah. Kemudian sifat wajib bagi para rasul, sifat mustahil bagi para rasul, sifat jaiz bagi para rasul. Iki mboten apal. Nah, sing kata wis dianggap apal niki wis seru. Wujud kidam, bakok dan seterusnya mboten apal, mboten apalan iki. Ilmu keyakinan. Di mana hati kita nanti benar-benar berkeyakinan bahwa Allah itu al-wujud, al-qidam, baqo, sapiturute. Kemudian secara asma, nggih, asmaul husna. Niku sing gede-gede mun. Niku kudu semerap. Maka anak-anak kita ya harus kita ajari, paling tidak tahu. Mangke kersane nek pun dewasa terus belajar mendalami keyakinan. Kalau ngeten, ya keleresan pas buka-buka kitab kali ya ulu. Supeh kula kitabe kandel karangane Majmu' Ar-Rasail karangane Imam Ghazali. Teng mriku wonten dawuh enten tiyang kalih. Yang pertama berkeyakinan kuat, akidah tauhidnya mapan, tapi amale setitik. Sing setunggal amal ibadahnya kuatah, tapi keyakinannya lemah. Saya pundi? Dijawab di situ, mboten langsung jawab niki. Niki pertanyaan ditujukan kepada salah satu sahabat Nabi, kalau supaya namanya Mendel, mboten salah Mu'ad bin Jabal sing takut ini. Terus jawab, apian wong sing duwe keyakinan kuat walaupun amale sedidik. Kok saged ngoten? Keyakinan yang benar itulah yang menyebabkan amalnya
menjadi banyak, menjadi bernilai. Sing kedua, terus pundi dengan orang yang kedua, yang amalnya banyak, keyakinannya lemah, nggak diterima. Keyakinan yang lemah itulah yang menyebabkan amalnya yang segitu banyak menjadi tidak bernilai. Nah, proses kula jenengan hidup niki, semua orang tahu lahir diazani, mungkin mati diazani. Artinya proses kehidupan kita niki sejak lahir niki mesti nih berjalan sesuai dengan koridor garis kalimat tauhid nggih. Di azan niku wis diringkes sing kalimat la ilaha illallah, kalimat tauhid la ilaha illallah. Sampai mati di perjalanan urip niki nyocoki enggak karo kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammad Rasulullah? Bener enggak keyakinannya? Niku awal akhir. Perjalanan awal sampai perjalanan akhir kita, pertaruhannya di situ. Ngeten. Cek gampang. Agar kula jenengan mboten merasa wis. Sakderenge tiyang niku yakin, tiyang niku kudu percaya dhisik. Gak kira tutuk yakin nek gak percaya. Nek percayane durung apik. Gak kira iso apik percayane nek gak prasangka husnudzone wapi. Jika di dalam kehidupan sehari-hari kita masih saja berprasangka buruk kepada Allah, hayata nggih waduh teng keyakinan. Percaya ae, dereng enten percaya ae. Konsep paling mudah agar bagaimana di kenyataan hidup niki iso apik husnudzon kita kepada Allah. Kala ngeten ae. Teng hadis niku Kanjeng Nabi dawuh, la yamutanna ahadukum hatta yuhsina dzanna billah. Ye sahabat-sahabatku, kalian jangan meninggal dulu sebelum kalian bisa berbaik sangka kepada Allah. Nek husnudzone nang Allah durung apik, ojo mati dhisik. Nah, konsep ini kula jenengan niki kudu kita pengaruhkan di alam pikiran, di alam rasa kita, bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala itu benar-benar maha baik. Kula teringat wonten salah satu artis niki mengalami masalah yang luar biasa. Wis masalahnya berat wis.
anaknya sakit, yang itu bukan sembarangan sakit, aset harta hasil kerja kerasnya sekian puluh tahun itu habis untuk biaya anak ini, sampai teng ATM ini ku isi mek 100.000, padahal biasa ini gak atusan juta miliar. Ini luar biasa nih. Sinten dek kondisi ngoten niku terus gak suudzon. Mayoritas kita suudzon. Wis ngarani Gusti Allah gak adil, Gusti Allah wis sembarang kalir wis kono. Ono tanggak pangeran iki. Wis sampai wis sembarang wis. Ya. Lah ketika mengalami kondisi seperti itu, ternyata kemudian yang menguatkan niki dikuatno ibuke. Nggih. Ana aja melok-melok ngatur pangeran. Gak mungkin Allah membebani. Gak mungkin Allah memberikan ujian, cobaan, musibah, balak dan seterusnya jika yang bersangkutan tidak kuat. Dan ini kan zon. Oh aku diuji ngene, aku kena ngene. Nek zone urip api, oh berarti aku kuat. Kan apa-apa, aku dikai kuat. Nah, dan walhasil tumbuh keyakinannya. Wis gak sambatan sapa-sapa. Benda lu niku nangis ndonga. Sampai ya Allah, saya yakin Engkau Maha Pengasih, Engkau Maha Penyayang, Engkau Maha segalanya dan seterusnya. Engkau tahu apa yang terbaik buat saya. Wis sembarang kalian niki dalam rangka nguatno keyakinane sampai bener keyakinannya. Nah, setelah keyakinannya benar itulah keajaiban terjadi. Ngeten. Jadi duduk redaksi dungane duduk teko ya apane duduk. Sing garai mandi donga niku sampean iki yakin tanggak. Nah, niki gak iso yakin-yakinan iki. Percaya tanggak. Sing percayane apik dadi. Sing yakine bener dadi. Niki lho wilayah keyakinan iki. Nah, jika niki pelajaran dasar. Jika zon kita kepada Allah belum baik, dereng muslim. Jika kita masih sering kali buruk sangka kepada Allah, napa malih protes, dereng muslim, dereng mukmin. Nah, kan. Bon. Yang ketiga, ilmun yuzakkiyal qalba. Niki ilmu yang wajib kula panjenengan sedaya pelajari, hukumnya fardu ain. Ilmu di mana dengan ilmu tersebut hati kita menjadi bersih, menjadi bening, begitu seterusnya. Kenapa? Niki kembali ke ikhlas. Ikhlas niku erat kaitannya dengan niat. Niat niku tempatnya di hati. Gak kira apik, gak kira bener niate. Nek tempat niatnya itu masih kotor, apalagi masih najis. Wes niat kula bener, tapi atine niki rusuh, mboten kira apik. Nah, sementara teng kitabe Syekh Ibnu Rajab Al-Hambali, sinten tiyang sing mahami dengan benar dan baik hadis innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in manawa.
sama dengan telah memahami sepertiga agama. Wis cukup niki mawon. Ya apa duwe niat apik, duwe niat bener. Wis. Ya apa carane supaya niatku iki bener? Nah, satu-satunya cara adalah dengan terus-menerus membersihkan hati. Yes, di hati niki gak oleh ono reget rusuh. Di hati niki gak oleh ono rasa-rasa yang tidak enak. Nek pas kondisi kula jenengan pas gak enak rasa anu ngoten niku anu menengai sik di omah. Dibeningno dhisik, dinepno dhisik, meneng dhisik sak piturute. Jangan melakukan, jangan mengambil keputusan lebih-lebih. Nah, wilayah bagaimana agar kita bisa membersihkan hati, bagaimana agar hati kita menjadi bersih dan seterusnya, niki gak iso nek ditambani dewe. Jika kita berkesadaran bahwa hati saya sakit, saya harus mencari dokter hati. Jika saya berkesadaran bahwa hati saya masih kotor, saya harus mencari orang yang benar-benar pengalaman membersihkan hati. Begitu seterusnya. Kenapa harus seperti itu? Allah Subhanahu wa taala berfirman, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Jenengan nek wis wayahe balik, wayahe mulih, wayahe mati, kita bisa melihat, kita bisa menyaksikan sendiri. Masih dunyoe wakeh, anake wakeh, nurut-nurut, wis pangkat-pangkat, tidak bisa menyelamatkan yang bersangkutan. Modal bondone kula sampean bangsul tengersane Allah adalah qalbun salim. Wis. Hati yang selamat, hati yang sehat, hati yang damai. Lah, nek ndek kehidupan kula jenengan niki keseharian, dominasi atine niki sumpek, ta seneng, ta damai, ta tenang, ta napa? Nah, niku mangke. Niki damai, salim, mboten sebab, mboten anu napa-napa. Atiku ayem, iya, balen nyekel duit akeh. Niku mboten sebab niku. Ngeten. Niki anjane level tingkat nggih ndukure ikhlas. Nek tutuk ati sing luar biasa damai tenang niku. Dan itu harus kita raih. Ngeten. Nah. Maka sekarang kembali ke kita. Jika kita meyakini bahwa ada kehidupan setelah kematian jasad kita, ini lho balik maneh. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir
Kula niku sampai iki lapo lho. Rukun iman iki kabeh 6, mek dijukuk loro iki. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu. Wis mbarang kalian niku loro cukup niki. Sapa sing imane bener datang Allah, percayane apik nang Allah di setiap kehidupannya. Niki kemudian percaya onone dina akhir, onone hari akhirat, onone dina pembalasan dan seterusnya. Cukup niki. Nek percayane apik mesti di kehidupannya sehari-hari lebih mengutamakan urusan akhirat daripada dunia. Nggih ojo gak percaya, mungkin kecelek. Teng hadis qudsi niku cukup ngeten. Gusti Allah dawuh, kawulaku, hambaku, atikni fima amarduk. Wis nuruto, taato nang aku, nuruto ae. Terusane niki sing anu. Terusane wala yu'allimuni, yang mboten salah ngaten. Wala yu'allimni mimma yuslihuka. Gusti Allah dawuh teng salah satu hadis qudsi, kawulaku nurut nang aku. Pon sing kedua, ojo ngatur aku dek apa sing terbaik kanggo awakmu. Apa yang pantas layak bagimu, ojo ngatur aku. Ngeten, kula wis nerjemah ngono ae wis. Artinya tanpa sadar, ya mesti gak sadar niku karena ketidaktahuan kita, karena kebodohan kita. Kita sering kali ngatur Gusti Allah nuruti karep kita. Jare sampean ngene iku apik, jare Gusti Allah, lho niku lho ngatur. Niki ngeten-ngeten iki wilayah keyakinan wau, wilayah zon. Gusti Allah niku maha segalanya. Nah, niki harus terus menerus kita pengaruhkan di dalam kejiwaan kita. Allah itu maha baik, Allah itu maha kasih, maha sayang, maha dermawan, wis sing apik-apik. Semerap niki, tapi secara pengetahuan. Nah, dari pengetahuan ini sampean pengaruhkan, sampean afirmasikan ke dalam jiwa sampean. Dilakokno ning kehidupan. Nek gak ngalami sing ya apa, kados artis sing kula cerita. Nggih gak iso engko ngrasakno bahwa Allah benar-benar maha baik, gak iso. Jika hanya kita membaca buku, membaca kitab, oh Gusti Allah itu Maha Rahman, Maha Rahim dan seterusnya, gak iso niki. Karena wilayahnya wilayah beda, wilayah yang tidak bisa ditemukan dengan akal, apalagi hanya dengan membaca. Hanya bisa ditemukan dengan wilayah rasa, adanya di hati. Nah, nek atine niki atos kaya watu, lebih keras dari itu, bagaimana bisa merasakan? Nah, teng mrikilah kemudian ada upaya ya apa nggembukno ati.
dengan berzikir dan seterusnya. Para bapak, para ibu sekalian kang minulya, pun niki gak krasa mun sak jam. Monggo pun mbok menawi wonten sing menyampaikan utawi tanglet. Ini mulai kadung ngomongin iso gak mandek. Nggih, monggo mbok menawi ingkang tanglet berkaitan dengan materi tadi atau napa mawon dipersilahkan. Nggih, monggo. Nggih. Bon. Niki pun sampean pahami dengan baik nanti nggih, pun sampai salah paham. Di kenyataan lapangan tiang sing sregep ibadah, sregep amal ibadah lahir niki umume mboten sregep ngaji. Nggih, langsung di. Tiang sing sregep ibadah niki umume mboten sregep ngaji. Padahal ilmu itu misalnya ngeten, sampean kagungan ilmu 100. Cara kena dihitung ngoten ilmune 100. Sing mampu kita amalkan niku maksimal 10%-nya. Nah, nek ilmune titik niki ndek ibadahe bahasa gampang ngoten niku dominasine mungkin digawe dulinan setan. Tondone semakin sregep amal ibadah semakin merasa baik. Nah niki ndek keyakinane lemah. Ibadah akeh. Ya poso, ya jamaah, ya sembayang bengi, sembayang duha, mbuh wiritan sembah warang kalian ngoten. Nek gak sregep ngaji untuk mendalami keyakinannya niki lho kana nilai nih. Apa? Karena di keyakinannya niki nek sing keyakinane bener. Nek keyakinane niki bener, kula panjenengan sedaya dugi mriki nggih niki keyakinane bener. Gak nek asline awak dhewe iki rasa-rasen ngaji. Tau ruwok ndelok TV po. Loh, terus kaya iso bodalne. Lha niki lho, digerakno Allah, dilakokno Allah dan seterusnya. Berkeyakinan bahwa dudu aku tibae sing budal ngaji ki, Mang. Seumpama gak dikei daya dan kekuatan Allah, gak dikersakno Allah, gak kira aku budal ngaji. Nggih ngono salat. Nggih ngoten ibadah yang lainnya. Nah niki keyakinannya benar. Yang keyakinannya salah, merasa dirinya mbok awak dhewe iki wis. Nggih tutukane nek wis apik ngono gak tau nglakoni dosa nggih kaya umat Nabi Musa niku. Kira-kira meneh nek mati swarga apa wae. Nggih ngoten. Nah
ngene iki neraka niku tambahan ngeten. Niki sing maka apa yang jauh lebih utama? Ini ku keyakinan. Nek pun keyakinan ini bener, kemudian sergap ngaji, pahami bener, cukup pun melaku di kehidupan. Melaku sak melaku berkualitas, bernilai. Seluruh aktivitasnya 24 jam bernilai ibadah. Nah, ngaten. Maka nggih mboten saged ilmu keyakinan iki dikandani liwat maca mboten saged. Ndoleki dhewe. Hasil dari tajribah demi tajribah, trial and error. Mengalami demi mengalami uji coba dan seterusnya. Wis contoh gampang mawon. Mangke nek cara ngen di anu nggih kita gampang konangane niku. Iki contoh mawon nggih. Kula nggada tangga niku mulai cilik. Nek si anake sik cilik, nek lara panas ngelu botrek sini. Nek wis gedhe tukokno botrek. Krono niki bendawino tahunan ben ngelu niku terus nguntal botrek sin, botrek sin. Niku sampai dadi niki, dadi keyakinan. Wis talah nek lara nguntal botrek. Lha niki lho keyakinan sing salah. Ndelak ngaten. Sepele niki. Tapi salah. Nah, niki sampean dibiasakan. Ono ya apa ae? Gak mungkin. Ini mau contoh kan. Wis ro kabeh. Gusti Allah memberikan cobaan, ujian, musibah, balak, sembah. Barangkali lah bentuke sing gak sesuai dengan harapan kita. Niki nek bener keyakinane, gak kira nyalano Gusti Allah. Nah, ngeten. Niki teng keyakinan, teng yuga. Teng yuga. Jenengan ngada yuga kalih. Situke niki si aniki. Percayane apik nang si bapak. Aku iki nek njaluk apa-apa gak tahu gak dituruti mbek bapak. Dadi niki keyakinane. Si B, alah, bapak mijuan. Misale ngaten. Niki muasio misale nggih nang omah nyapu-nyapu, nyiram, bolah, umbah-umbah sembarang kalir. Di mata bapak gak ono nilaine. Timbang anak ini mang mediti. Tapi keyakinannya bener nang apa nang bapake. Ya saketan ngoten. Kados ngoten. Masih misalkan gak ditukokno to? Enggak. Saking bapak iku nggodha. Tetep niki keyakinane gak tahu gak dituruti mbek bapak iki. Buktine gak dituruti ku dituruti. Wis iku pinter. Lah niki lho keyakinan benar. Nggih ngoten kula sampeyan teng Allah niku. Gak tahu gak dituruti. Nah, niki njane terus diutek-utek terus dialami, dipraktekno kehidupan sampai nemokno dhewe dan butuh waktu yang panjang. Maka cukup orang itu dikatakan bodoh jika bodohnya ini tentang Allah dan agama yang dipeluk. Masing-masing kita mboten angsal bodoh tentang siapa Tuhan yang kita sembah, siapa yang agama yang kita peluk. Nah niki nek mengarep teng ikhlas, kawabene niki padahal niki ndek kelas ikhlas mawon. Niki sik dereng tutuk keyakinan, kelas ikhlas niki dereng yakine niki dereng mentok. Niki sik tutuk wilayah keimanan. Tiang ikhlas niku wis sampau. Warang kalire lapo ae untuk Allah. Untuk Allah karena Allah. Ya kan. Di atas ngaten maka ini bagian wilayah keyakinan bahwa sadarilah, percayalah
bahkan nek iso yakinlah. Allah punya sifat yang di dalam Al-Quran cukup dengan kalimat fa'alul lima yurid. Allah maha berbuat sekehendaknya. Ini sifat jaise Allah. Masih awak dhewe iki saiki bodoh terus mari ngono meneh dadak pinter kate lapo. Nah ngeten iki. Masih terus amalku titik kita terus tapi nek Gusti Allah kate lapo diwalik. Masih sampean sregep ngaji, sregep jamaah, sregep anu terus kate Gusti Allah ngepokno neraka kate lapo. Lah ngeten. Nah. Lah ngaten sih. Lah nggih. Nah niki kudu diyakini. Oh, berarti seumpama aku mlebu swarga iku gak mergo aku akas ngaji, jamaah, gak. Yang memasukkan kita ke dalam surga itu bukan amal ibadah kita, tapi murni rahmat Allah. Nah, ya apa carane cek dirahmati? Nah niku sing didoleki. Gak tahu niki donya niki gak dirahmati. Alam sak monten kewatahe 40.000 niki gak ono sing gak dirahmati. Sekecil apapun makhluk, wis bentuk apapun gak ono. Sampeyan gambarno seumpama ojo sak menit, sak detik rahmati Allah dicabut. Kukut donya niki. Buyar, hancur. Nah, rahmati Gusti Allah niku mesti mudhun nggih di setiap kehidupan dan seterusnya. Cuma pertanyaane ngeneki kula sampean enggak? Lah wae di dunia rahmat sampean ngelesi. Nah, lah nggih ngene iku. Nek rahmate mesti mudhun, cuma ngeneki enggak? Lah niki pertanyaane. Nah, jalan menuju rahmat ya apa? Wis ngeten wis. Rahmat niku diwelasi. Sampeyan nek kepengin. Lah iya. Wong njaluk diwelasi kok carane teko, carane njaluk ngono. Kak sida mung jange kate dhuwit kak sida. Lah kadang ngaten-ngaten niku lho. Lah modele kaya ngono. Lah kok njaluk diwelasi. Ya sampeyan mawon lho wong ngaten. Padahal Gusti Allah niki maha. Mesti kena, tapi kula sampeyan iki sering kali nek wayahe ngudun rahmat niku ngeles. Nah niku kalau di tahap itu bagaimana agar wis cukup nek cara teng sisi roh sifat ngaten siapa sih urip iki cek diwelasi Gusti Allah. Merga sembawa warang kalir kula sampeyan iki adalah atas berkat rahmat Allah. Diringkes rahmati Gusti Allah niku dikekno nang Kanjeng Nabi blek. Sing ngedum terusane Kanjeng Nabi. Saumpama gak didumi ambek Kanjeng Nabi men nggih gak entuk. Lho, teng mriki maka pundi. Nah niki nek cara dipertanyakan kula sampean ngaku umat Kanjeng Nabi lah pundi. Bentuk bukti cinta Nabi, nurut nang Kanjeng Nabi, lapo-lapone nyocoki Nabi pundi. Sing ngedum rahmat niku Kanjeng Nabi. Mergo kali Gusti Allah niki dikekno blek nang Kanjeng Nabi. Wis apa jare Kanjeng Nabi? Upatah teng ayat-ayat niku terus kemudian tafsirane nggih niku kalau la fadlullahi wa rahmatuhu warang pun kathah. Nah teng mrikilah maka kemudian nggih wis diringkes aja gak seneng sholawat. Sholawat niku yang kita raih adalah
bagaimana kita cinta Nabi. Gak kira cinta nek daya kenal, tingkat kenal kita ke Nabi nggih tidak banyak. Gak tapi kenal nggih gak iso. Nggih wis terus niki ngentuk duwawa niki wis ngoten. Jadi kesimpulannya mpun amali, apalagi kemudian amal itu diandalkan. Teng hikam nih kalau min alamati i'timadi alal amal nuksonur roja inda wujudi zalal. Tiang niku nek ngandalno amal kecelik nggih. Nah, keyakinan sing bener ya apa? Ngandalno al amil huwa Allah. Pokoknya nek wayahe ngelakoni apik jangan diakui bahwa itu milik kita. Nisbatkan, sandarkan itu ke Allah. Wis paling enggak, paling elek ngeten nggih. Sampeyan iki kok pinteran, alhamdulillah. Oleh barokah wong tuwa, oleh barokah dungane guru, sak piturute ngoten. Niki mboten wilayah ucapan. Wilayah dalam diri kita. Ngeten. Nek ndek jero niku terus ngono. Gak ngrumangsani duweni amal apik, gak amane. Sing kari amal elek tok. Nah, ngene kumpul. Nah, sementara nek keyakinan lemah mboten ngoten. Nek keyakinannya bener mesti semakin dia itu beramal, semakin dia itu baik, nggih, semakin merasa dirinya tidak baik. Ngeten tengerani. Dan itu yang tahu ya hanya dirinya sendiri, orang lain tidak tahu. Nggih, tinggal malih monggo. Nggih nika. Nggih monggo Bu. Ngapunten ya, mau tanya. Ya, tadi dijelaskan di hadis qudsi itu, wahai hambaku taatlah kepadaku dan janganlah ikut campur dan janganlah ikut mengatur apa yang aku perbuat kepada hamba. Bagaimana dengan redaksi kalau kita berdoa kepada Allah itu kan seolah-olah kita meminta sesuatu, jadi ya Allah berikanlah saya, ya Allah jadikanlah saya ini, ya seperti itu kan, seperti seolah-olah saya mengatur Allah. Dan seharusnya bagaimana redaksi doa yang benar? Terima kasih. Redaksi ini nggih pancet. Sebagaimana diajarkan Nabi melalui redaksi doa di hadis sama katae atau redaksi yang dicontohkan para nabi di Al-Qur'an. Yang berbeda niku nggih niki nek wilayah keyakinan tambah jelas. Sing keyakinane bener niki ndongane mboten njaluk napa malih ngatur. Lah terus ya napa? Ndongane niku izharud du'fi wa taqarruban ilallah. Izharud du'fi niku ngetokno lemahe, gak mampuni. Terus nyedek. Contoh ngeten. Sampean nggak ada yoga, terus mari ngono arek iki sitok iki ya apa sih rek? Kok nek ana apa-apa gak tahu ngomong nang ibuke. Ya gak tahu njaluk ta apa. Ya seneng ya gak seneng. Tapi dominasine gak seneng. Gak ngono anakku iki ngakoni aku ibuke tak gak sih? Lho. Niku idharu du'fi niku.
Dadi ngetokno Gusti kula niki butuh jenengan. Ndewek ngono tok, ngetokno kula niki mboten saged napa-napa Gusti. Kula niki lemah. Nah, wis kirangane wis bahasanya kayak nggih artis niku weconya nih. Berarti wis nemen puncak. Ndak mampu saya ndak mampu. Wis ngono wis ngene kono wis. Ngetokno niku ne. Mboten njaluk sesuatu nih mboten. Nah niku nek keyakinane bener bahwa segalanya wis dicukupi. Segalanya sudah diatur sesuai dan seterusnya. Nah niki keyakinan bener. Diwalik keyakinane lemah. Wis duduk bener keyakinane lemah. Keyakinannya kecil. Ya dungane ngatur. Ya Allah, duwe ya Allah, sing akeh. Kadek soroh ngoten lho. Kula pegel kula. Mbet gawe ngeten terus kepiyen terus empuh gak iso tuku omah lho ngatur. Nggih niki. Nah, itu karena keyakinannya lemah. Makanya dituruti bisa jadi. Teng salah satu hadis Gusti Allah dawuh enten tiang niku benar-benar munajat. Doanya menunjukkan kelemahan diri dan dalam rangka terus mendekat niku krana diperintah. Taqarruban ilallah niku diperintah ndonga. Kok gak diperintah ngono ya wis gak ndonga. Nah niku berdoa dijadikan sarana ibadahnya dia. Doa mukhul ibadah. Ndonga niku inti ibadah. Bon. Dia di dalam munajatnya niku nyenengno Gusti Allah. Nah, nek sampean terus ben-bengi niku ndongane niku mboten njaluk, ndudono kelemahan, terus ben-bengi nangis, ndonga gak keturutan, bekne sing niki. Gusti Allah niku seneng ngrungokno rintiane kawulane. Nek bahasae tengah hadis niku wis bahasa mriki mawon. Jarno, aja dikeki. Aku seneng ngrungokno wong iku ngrungokno sambate seneng aku, enak dek eneke mengeluh niku. Enak dek eneke curhat ngoten. Sing situkne. Niki sing sae. Enten tiyang niku ndongane gak nyenengno. Sehingga wis kaya munggo wong ngoten nggih bahasa grepeken aku ngrungokno ngoceh arek iku wis kek ono cek nanging kre ngono iku. Wis grepeken mau penjalanya wis kek ono cek nanging kre. Nah niki nggih lah sing sering kali karena keyakinan lemah iki merasa lho ya gara-gara aku sembahyang dalu terus wiritan langsung mandi. Ngene iki salah. Ini keyakinan lemah, bedane. Loh, padahal bencana nih. Itu berarti gak ndonga, terus ndonga. Tapi kita terus berlatih. Meyakini bahwa niki ndek ndonga niku ngeten. Ndek ndonga niku sampean kudu yakin. Syarate. Terus diyakin itu bahwa Gusti Allah benar-benar an-nafi' ad-dar. Ketika contoh redaksi Allahumma inna nas'aluka ya Allah kami mohon kepadamu dan seterusnya. Niki nek cara diomong njaluk ngeten nggih. Njaluk yang bersifat njaluk niki sesuai dengan permintaan Allah. Njaluk apa sing dijaluk Gusti Allah? Ngoten nek ning kitab hikam niku. Lha ya napa sih? Ya njaluk sabar, njaluk syukur, njaluk sing ngoten-ngoten niku. Nah, ketika seperti itu, yakinlah bahwa
Allah memiliki asma an-nafi, zat yang maha memberikan manfaat dan seterusnya kepada hambanya. Wis gampangan ngeten ngen. Iki tetep mboten berarti gak ndonga. Sampean nek kepingin keturutan nggih, wis napa mawon. Nek ati sampean digerakno ndonga iku sama dengan wis keturutan. Wis sampean kepingin apa ae, kok terus ati sampean digerakno ndonga iku sama dengan wis keturutan. Nek sampean gak digerakno ndonga berarti gak dituruti. Nah niki nggih. Nah, saiki sisi keturutan. Ojo sisi kene rek, sisi hadis. Keturutan iku ana 3 macem. Ana keturutan iki Gusti njaluk rokoke napa? Dikeki rokok. Nah, cocok iki. Enten malih Gusti kula nyuwun rokok. Gak dikeki rokok. Gak dikeki apa-apa. Gak tak simpen. Tak kekno meni. Marine mati. Sing ketiga, ijabatud doa niku jange ana apa-apa sampeyan ndonga. Jange kena blai ta apa. Donga sampean iki mumbul nang langit. Seret, ndek kene balak niki mudhun teko langit, ketemu ndek tengah, tukaran. Nah, donga sampean iki lah nolak balak niki. Lho gak tau gak keturutan. Lah nek keturutan njaluk terus ane ngono macam telu niki hadise ono ngeten ya ono macam telu ae. Nah, wis ojo merasa gak keturutan, wis diijabah. Ngeten lho. Mana? Enten malih nggih setunggal malih pun. Nah. Mula dibekasi ojo sesuwe ngoten iki. Nggih, kali ya anu ojo sesuwe. Nggih, monggo setunggal malih Mas. Tadi yang diterangkan Yai tentang iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hubungannya sama ikhlas tadi, mohon pencerahannya dari mulai bismillah sampai maliki yaumiddin memang iya milik Allah. Nggih niku panjenengan ya Allah. Saking petunjuk, saking pitulungane panjenengan kula nyembah, kula nyuwun tulung. Dari sana hubungannya sama keikhlasan tadi itu mungkin sedikit bisa lebih dijelaskan ya. Matur nuwun. Nggih. Niki nek tiyang ageng, orang besar, napa malih berpangkat, duweke akeh, niki isok jawab. Sampeyan kira-kira ae. Wis Mas yo kula sampeyan durung wong gedhe wong pangkat, sampeyan kira-kira ae. Lho, arek iki hormat nang aku, nyembah nang aku iki. Ana karepe? Gak murni. Oh, iki yang ngono, iki yang ngono, iki yang ngono. Nah, orang yang ikhlas itu pengabdian dan penghambaannya murni, gak ono kecampuran kepentingan pribadinya. Wis digampangno ngeten. Krana Gusti Allah iku nek ngekeki rezeki niku gak adik njaluk balesan, gak adik njaluk diopo-opo, wis murni ngekeki. Maka kula sampean nek kepengin ikhlas ya nira Gusti Allah ngono. Nek ngekeki ya wis murni ngekeki. Krana Gusti Allah niku wis ngoten. Nah, Allah itu
itu sebelum memerintahkan napa-napa wis Gusti Allah dhisik nglakoni. Anu niki wis sampean saut-sautno dhewe ngono. Dalile sampean nek Jumatan niku lho. Innallaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsi. Innallaha sesungguhnya Allah amarakum memerintahkan kepada kalian semua bi amrin dengan satu perintah. Bada'a Allah memulai binafsi dengan dirinya sendiri. Gusti Allah gak tahu ngongkon terus gak nglakoni dhisik ngono gak tahu. Nah kados ngaten-ngaten iki ya wis tirun ngono. Jadi iya kan iku waduh niki nek ilmu balaghah niki luar biasa. Nek diterjemah mek hanya kepadamu mek ngeten tok. Padahal niku jauh lebih mandesan. Ya enggak ditumpuk ngono iku gak mek hanya kepadamu ngene. Ya wis mbolah kono just for you only. Wis sembuh kono wis. Niki gak ono titik tidak untuk Allah. Ndek sembah warang kalire ngene. Nah, di posisi nak butuh niki ndek menyembah, ndek mengabdi, ndek menghamba, ndek kehidupan sembuh warang kalire niki murni nih kecampuran titik gak ono. Nah kalau sampai niki lak ngene iki contohane waduh rek iki ana apa-apa iki ana wis tak gawe wiritane cek tenang tak gawe ngene niki sik ana kepentingane wis sumpek tak gawe ngaji cek tenang lho ngajine niki perkara sik ana kepentingane mergo sumpek ya durung ikhlas. Lha ya apa ya jane angel dapak yang mboten angel belas gak ono. Nah sampai engkin niku lho nek cara dicontohno nek hadis tangan kanan memberi tangan kiri tidak tahu gak rumangsa wis dilakoni ae ngono lho wis. Nek kanok blas wis kanok blas. Loh, nah terus untuk menuju itu ya berproses. Terus meningkatkan keilmuannya, terus berusaha beramal, kemudian dari beramal tahu pors niki dirutinkan, diistiqomai, dicopogo wis ngono. Mergo nek dibahas temenanan mboten enten sing semerap ikhlas gae kula sampean iki selain Allah sendiri. Ini loh. Niki rahasiae. Maka jangan pernah tidak memanfaatkan momen kesempatan setiap ada kesempatan berbuat baik. Nek digawe anuan wau niki sing sampean tengeri. Niki boleh cekak lali mang wis awal ae ngarep lali niki kula baleni. Nek gak podo sampean nglakoni apik antarane ana wong ambek gak ana wong durung podo berarti durung ikhlas. Nek sik seneng dilem durung ikhlas. Enak encene dilem. Wis niku. Wis masih gak sampean niku cek apike. Niki lho krasa wisan. Lho iya. Ini krasa enak rek. Ya durung ikhlas. Lho wis kudu gak ono rasane nek dilem iku. Teman-teman gak ono rasane. Lah nek sik krasa ya durung. Nah niku tengerane. Ambek kudu padha kapanpun dimanapun baik sendiri maupun bersama orang banyak baik di keadaan apapun padha. Tetap semangat, tetap api, tetap ngoten. Mudah-mudahan
sedikit yang bisa kami sampaikan di kesempatan malam hari ini dipun dadosaken ilmu ingkang nafi yang membawa manfaat bagi kita semua, yang pada akhirnya mudah-mudahan kapanpun Allah mengakhiri hidup kita, Allah mengakhirinya dengan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala Ahmad amrika Muhammadin khalqika as'ada kaunik adada khalqika rida nafsika zinata arsyika midada kalimatik nas'aluka Allahumma bih wa faqihna fi dinih wa ahina ala sunnatih wa amitna ala millatih wa hsyurna fi zumratih. Allahumma khususna bila ilaha illallah wa ja'alna fi hisni la ilaha illallah wa amitna bisirri la ilaha illallah. Innaka antal wahhabul karimul alimul hakim wa fiqna limardatika innaka antar raufur rahim. Allahumma aftah qulubana futuhal arifin waj'alna minal ulama'il amilin waj'alna min zumratil awliya'i wassalihin. Allahumma inna nas'aluka taubah wal inabah wal istiqamah ala syari'atil gharra wat tariqatil baida waj'alna minar rasyidin. Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbik waj'al hubbaka ahabba ilaina min amwalina wa anfusina. Allahumma kun lana wa ma'ana waj'alna bika aqwa bika aghna. Allahumma kun lana wa ma'ana waj'alna bika aswa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallam.